Wis cukup semene wae. Ngelingono bayangan sepuh. Sing mati iki mike apa wonge iki? Le wonge ya aja mati dhisik to sik akeh sing nggunakake kok. Ora mati piye sengkake pengendangmu kowe lho. Hah? Si Didik iki ngendang. Ha iya. Sak penake dhewe ora ndelok kondisine wong. Ora ngerti lek. Wis dalan tuwek iki. Kowe kok dalan tuwek. Ya disyukuri Mas Gareng. Nggih alhamdulillah. Rembukan wong loro, bawa rasa wong loro. Ha kok ya ora krasa le ngadep panggung, lungguh ana panggung, ngadeg ana panggung, wis udakara ana 45 taun. Nggih alhamdulillah diparingi wektu 40 taun kangge ngabdi budaya. Lho, lah sing pengen digenepi 90 taun apa wis cukup bersyukur 45 taun? Ya iso ana Gareng mati ning panggung kok. Wong umur swidak wis tele-telete kok. Heeh. Umur ki lek angka to, Mas. Umur kok angka piye? Lho. Umur swidak ki namung mujudke angka 6 karo 0. Ning semangat kudu tetep kaya bocah nom aja nganti kalah, tetep semangat 45. Walaupun hanya semangat tok. Ning tetep kudu ngrumangsani ndelok situasi kondisi. Piye? Jenenge iki swidak kuwi tegese sejatine wis cedhak. Dadi apa-apa ya ndelok kahanan. Lah mbiyen umpama aku ki umur 40 lho tak pangan ngendang ngono. Waduh. Aku Iya. kuwi ngedol kendang kok. Ning kembali lagi kewajiban. Heeh. Berarti apapun yang terjadi tetap kita laksanakan. Wah aku jan. Aku anggen ndereke panjenenganmu Mas. Kaya entuk hiburan. Ha kok Wah, presiden sakmunakemu sing tak taksir gur sing iki Sulistyo Warni iki. sing ndi? Iki presidenmu sing jenenge Sulistyo Warni iki. Wah, iya, heeh. Kuwi liyane iki ora total. Dadi presiden ora totalitas. Mongko tuntutan pentas di panggung Kuwi ndak kudu boleh setengah-setengah, harus totalitas. Kuwi totalitas lho, liyane gegere ora ditato dheweke gegere ditato dhewe kok. Waduh. Iya. Delok to, liyane mulus ki mah plontheng-plontheng ngene iki. Kayak tatonan kerokan iki bae. Sing ngerti sing ngeroki sapa kuwi mau? Mbah.
Mbak Suli ngedepi aku mau sing ngeroki lek aku kuwi mau. Wis sing mburi sing ngarep ora dikeroki, Nduk. Lah ya kerok ana kono. Bojoku dhewe masuk angin tak jarke kok sulis keroki. Ayo wong mentalan iki ya kaya ngono kuwi. Waduh. Tresno karo sapa ning karo bojo iki kudu tetep gemati. Alah teoritis. Hah? Kok teoritis piye to? Kowe iki omong tok, omong doan. Lho, Lho kok lalu-lalu. wong iki kena seneng karo sapa, duweni kasih sayang karo sapa. Duweni penggemar karo sapa. Ning aja nganti lali karo bojo. Kuwi bibit kawit mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Kowe iki omong ngono mergo kowe ditutke karo bojomu. Coba bojomu ora ngetutke padha ae Mas, kowe karo aku padha lanange kok. Ngono ya ngono ning aja dilairke ning pakeliran. Ah, wonge mbok aja munafir. Munafik kok munafir. Aduh. Wong lanang aku ki tenan aku kanggo nylimur. Aku ki ning kene bingung lho. Bingunge Aku ki ditimbali Pak Sunardi ping 5 iki. ping 5. Heeh. Lah aku kok sik pisan iki. Anane angka 5 ki diawali saka angka 1. Heeh. Yen lagi tekan 1 aja kesusu yang 5. Loro sik. Oh, loro sik. Heeh. Nah, ya nek kuat ngragati loro. Lho yen ragate kuat. Kowe iki nyandak apa ora nyang loro iki? Aduh. Iya. Wong kabeh iki rejeki Mas ora kena dioyo. Yen pancen wis dinesti iki jatuh jatahmu ya kuwi wis lumaku. Tur ya ora kena kanggo kemeren siji pesti loro jodoh telu tekaning kabegjan. Papat ku jane. Apa? 1, Pesti 2, jodoh 3, tekaning kabegjan. 4 Mati. metune nomor. Lho, Kuwi menungso ora ono sing ngerteni. Yo mung bandare tok wis sing gawe. lho piye iki piye? Lho lah kowe ora tau pasang togel. Lho, Umpama aku ora pasang togel ning rombonganku ki akeh sing do seneng togel lho, Mas. ing atase bocahmu do seneng kok kowe ora pasang. Kowe tegese kowe ora. Aku ora seneng karo togel, tak senengi beda. Oh, kok beda apa? Beda. Lah bocah-bocah ki ora patek seneng karo liyane. Aku ki mau lek togel mau. Wong seneng togel ki rugi. Wong seneng main ki ora badhi ning malah rugi. Ambune apek ngantek esuk tekan ngomah disrengeni wong liya. Wong golek kesenengan iki ya sing temonjo, sing ambune iso wangi ngetokno ragat ning lega. Apa? Kamangka aku kene Kediri iki kae penutupane aku melu wayangan ning kono iki. Kuwi iki biyen kae lek nutup wayangan. Kuwi aku le dageli. Lah iya. Kok lah yo mung ning yo wis sing elek guangen, Mas. Sing elek guangen. Salah. Ora kena. Kok ora kena? Ora kena. Kok sing Wong iki kedunungan ala becik bener luput. bener. Elek-elek kok kon ninggal. Apa kowe arep urip resik dhewe? Ha. Lah yen kowe elek mbok gawa terus entukmu apik kapan? Lho, tegese kudu menyadari yen wong urip ning donya kuwi kesasapan nepsu petang perkara lumadening alwamah amarah supiah mutmainah. Ning kono ana ala becik bener luput padang peteng. Supiah ku ora bakal melu kowe mergo wis duwe bojo dhewe. Oh, ya wis sak karepmu wis. Wong kok senengane kok nyelenge wong. Kowe ngene wae, saiki lumaku anut Praing Gusti. Awake dhewe ning kene